khusus kagem Bapak Bavinsa bilih kepareng suko parisuko sinawung beksanipun. Yo Mbak Rini. Becak padi lakone halus prasaja sing numpak sopan santun tata krama ora ninggal peraturan sing wis ana tumpakan Ayo Mbak Niken maju. duwete karo Mas Moko. Becak padi rina wangi diatan kembang wira-wiri golek penunggang ngupaya upah ora ninggal peraturan sing wis ana. Becak padi nyotorake we kuciwan Bablas nek kacu kuning. Pak becak nyotorake nang terminale wonten sisih pundi Mbak Yu. Kalau kae ketok melok terminale niku napa terminale Kota Pati Kacu kuning. Pak becak kula numpak bola-bali napa purun kula bayar namung niki purun mawon waton kula mboten rugi sopir becak rina wengi pados rejeki Malik kacu kuning. Monggo Mas Yanto nyayang kacu kuning. Goyang Mbak Niken. nggih Pakde. Masuk Mas Yanto. Elingo marang janjimu wong ayu nyidani tidur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani Rasane ora dadaku bagus ora pamit aku Monggo masuk sugeng rawuh. saiki aku tunanmu ngacu kuning tandha katresnanku kacu kuning dadi bebeling Goyang masuk ro. biyen kowe isih ngandhe rono rene isih tak gawa ra iso pisah najan mung sedelo hae hae gendang kalian wong bagus wis kangen ketemu
Jur